Anteng sida apa ora lho, Jeng. Jaga kan mloka mlaku ya. Saya ngono lho. Sampai digowo. Sampai luru. Ya ora omong kek. Omah ngomong rumah asane oh. Ngomong sampai digowo. Ya, kena dengar tenanan aku. Ya sik tong tanget e. Jeng. Akon. Iki lho bataku iki. Lah sik kuwi dientekne to. Kuwi sanding kuwi hooh. Soale sawahku nggih kulon kono setuju ya yo mesti. Suara kucing Jangane seger, Lur. Mancing nih. Menjeng. Anjing sing akeh iki. Kalah. Nah, Seneng. jangane seger. Enak jane podes ya ta ya. Des jangan itu. Jane podes. Nggih. Ora. Ya. Ketek ngimpak-impak ngene. Wah, iki kok loro karo tahune. Wah, iki kok telu, Lur. Amble titik nah, desen kuwi. Aja kaya itang wis ra. Wis ra nek. Aduh nang rene. Kursi bu. Wah, mambu masak-masak wae gabuk kok. Ini nganu kok. Klawe raduan paling. Oh jenenge wi. Alah. Kalah bare ya ora iso. Ora iso. Ulang pitik. Kulit ya? Heeh, kulit. Kok nduk? ABG. Ayam ya? Heeh. Ini mambu kok kene. Doni kuwi Dio, Joko, terus Plento. Terus Ferdi kancane terus Kancil terus karo adik Sento kuwi. Doyok kuwi. Yang lain nih. Ngemperik engki. Nah, jemput turu ya. Kita ngira doyan ngono anak seneng. Anjangnya. Sayang reneng tempene. Wah, ora doyan nek kene. Asem. Ndak doyan. Wah. Reneng tempene dhewe-dhewe nambene. Suwedep ya. Cetak ya? Cetak ya? Cetak dua ini ya? Cetak ya? Tinggi? Barak. Cetak lanjang ya? Ada yang apa aja? Yang ireng aja?
Madang. Namun terbalik ora. Ya tak terne to. Tak Kae nek beda. Anggur ini piye? Anggur ini berbeda. tengok pokoknya tumpleknya anu kuwi modele ajangmu iki. Lele. Sono lek terus mangan jan ngono lek amuk sarapan tak tahu bojone ya urung mangan lho emang ya ngono tok-toke bojone sik emang kayak jangan opo kae emang. Aku mangan terus jane rong sarapan belas dong. Adik kowe arep ning warung ta seneng. Ya ngono lho wae goblok to. Sarapan asu. Lah ngene kan wae muni urung ngono ya. Wis seneng. Lah wong ora bendino lho. Lagi iki congkot iki kamu. Sing Jakarta iki. Jakarta cetelnya nih, mangkane aku wis alah. Goblok lah setel. Lah lah sing sitae jan penak tenan cong. Lah sing maro gunamu kae. Ah iya no. Kayak penak kae. Ah, pol penake. Tenanan. Apa? Apa? Adik bojoku. Sing ragel lho cetile pol. Kayok no belakang kan? Itu ngajet lagi. Ini yo urung wae ngono wae jan goblok kok. Wis mangan no aku tak njaluk teh aku. Ngombe teh aku tenan. Tak Kok- jane luwe aku. Kono mangan dhewe. Karo marutua tukang. Oh, goblok ya, Dang. Berarti anu Wae milih yo. Emang ora mendino ya tahun pisan ya. Sampat untung. aku dulure maratuwa gelem ngono kuwi tak amuk. Kowe meneng ae. Goblok berarti. Mangklamu tas ngempeni putune entek Sopo nih? saulan 150. Sopo? Lho iki adil. Nyawa. Ini lho. Wong cetil iki alangane ngono kuwi. Ganjar kuwi. Jan ket mangan cerita. Wah Mas, saulan ka bodo ka jan geleng-geleng 150 juta. Yo ngono kuwi lho. Oh, Oh, nalika penak kowe ora tau cerita sambat aku. Iki gawanan wae nang bojomu. Yo, Apa iki? Anu, Bojong pre. heeh. Yo aku malah nang wong sambat ngene malah ndak anu malah anu. Kuwi wong ra kuatan. Ndak betah kan malah wong sambat tenan wis. Pucuke kon nyilaki dhewe ya. Yo. Banyak ndi iki? Banyu. Iki lho Dek. Apa lah? Permangan bojone sing anyar. Suwang pesen ya. wah enggak Karo lempoh tenan. tempo aku tempan. Malah luwe lho teng. Rasa luwe. Luwe wong sego pirang-pirang lho. Luwe mangan. Semua anak semua ibu. Apa nih? Kataku. Enek sing ra padha. Agak kemasan itu ya. Kita anjing tunggal iki lho wis ora metu kan. Ngomong lah ya. Di sekolah. 15 tahun Pak. Iki lho. Kemasan itu ya. Kok itu dia kan orang tak. Mana bawa luar orang nukut. Jadi Ngutut bae. anu orang nukut ya. Jadi ini kan saya yang nukut. Ada apikir lah bawa. Wong iki cicakane tak kidul dalan etane anu ya. Sopo asrep? Kulone nyetane asli.